Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Menika wonten lelang menali alinjen. Engkang kersa, monggo kula aturi pinarak ingkang tepuk. Matur nuwun. Lamun nembane seloka hemane amung tansah kamejuwa niki umpane kencana besuke tansah mangkile raharja. Pilihanku mripat biru pamrihe mresulestya ingkang warni yen takon isi atiku mresuke mirsanono ali-ali kemohali aliku pamrie ojo lali marang aku natian kulom boten melu besue ngelingono lelapku. Nganti hilang ripate jarene nemai rupedo yen nganti dinggo wong seje besuke
wis mongso bodho ae.